Pawarta matine Mbah Sura, sawijining dukun kang manggon ing desa Jagalan, gawe kagete wong-wong kang manggon ing sakupenge. Apa maneh matine Mbah Sura klebu misterius lan ora tinemu nalar. Matine pawongan sing wis ora duwe bojo mau lan umur-umurane kang lagi ngancik 50 taun mau kanthi posisi lungguh. Patrape kaya dene wong sing lagi semedi, kamangka sadurunge dheweke waras wiris bagas kasarasan, ora ana tanda-tandane yen lagi lara. Minangka sawenehing dukun, 2 jam sadurunge Mbah Sura isih nampa pasiene. Wong kapisan sing mrangguli Mbah Sura tilar donya yaiku cantrike sing jeneng Sumarna. Esuk iku niate Sumarna arep ngandhani Mbah Sura yen sarapane wis disediakake. Nanging senajan matine Mbah Sura isih kepitung mentas wae, awake wis malih kaku lan mripate nutup rapet. Sumarna malah dadi bingung poyang-payingan. Enggal-enggal dheweke njaluk tulung marang tangga teparune. Ora let suwe tangga-tanggane gembruduk teka sak perulayat. Malah ana tanggane sing mene laporan menyang dokter. Nalika Pak Dokter nyekeli denyut nadine, Pak Dokter bisane mung gedhe-gedhek lan nyatakake menawa Mbah Sura wis bener-bener tilar donya. Pak Dokter mau ngandhakake menawa Mbah Sura kena serangan jantung. Sabanjure jasate Mbah Sura terus disuceni. Amarga Mbah Sura wis ora duwe sanak kadang, mula dina iku uga Mbah Sura terus dikubur ing makom kang ora adoh saka omahe. Kelawan dipandhegani dening Mudin desa, jasate Mbah Sura nuli alon-alon dilebokake menyang luwangan. Sawise ngubur jisime Mbah Sura, mbaka siji pelayat mulih menyang omahe dewi-dewi. Nanging swasanane sing sepi mampring wayah magrib dumadakan keprungu lamat-lamat ana barang bledos binarung muncule kukus putih kang mumbul saka sanduring gundukan lemah kang ngurugi jisime Mbah Sura. Kukus putih kang kumebul ing akasa ora suwe banjur ilang kasaput maruta. Wengi iku desa Jagalan kahanane tambah sepi. Ora keprungu sabawane walang kumrisik. Angin midit ing tengah wengi mangsa rendeng lamat-lamat gondol suarane walang atoga lan kewan gegermetan kang urip ing tengah wengi. Suarane kemersek, cat krungu, cat ora, sarta ngobahake gegodhongane wit-witan ing padesan nuwake swasana kang tintrim. Ora let suwe keprungu swara lamat-lamat pembaunge sono saut-sautan lan ngalur-alur mrindingake kita. Swara mau keprungu susul sumusul. Kaya-kaya ana sing dijekuki utawa ana barang alus sing lagi liwat. Sauntara iku ing pos penjagaan ana wong 3 sing lagi padha ronda. Nalika padha nengah-nengahi ronda lan ngaso ana pos penjagaan, dumadakan weruh ana wewayangan pawungan sing kemlebat. Ana wong mlaku mrene. Aloke salah sijine wong sing lagi ronda, dheweke tudang-tuding nudingi wewayangane wong sing mlaku nuju panggonane.
"Endi?" pitakone sijine sing nganggo topi laken, gulune diodot karo dengak-dengongok, mripate mencereng karo ngawasake kahanan ing sakiwa tengene. "Embuh, nanging dulu saka blegere genah yen wong mau lanang." Durung nganti wong mau nerusake omongane, wewayangan manungsa sing maune mung katon lamat-lamat mau saiki wis ana cedhake. Blegere saiki katon cetha welo-welo yen pawongan mau ora liya Mbah Sura sing lagi wae tilar donya. Kena sorote lampu saka balai desa, saiki Mbah Sura katon ngeglo. "Hah? Kowe jali Karto lan Sati, aku arep takon karo kowe. Yang apa kowe kabeh ngubur jasadku? Kamangka aku durung mati. Ayo, saiki uga balekno jasadku sing sakawit menyang panggonanku." Sawise kandha kang kaya mangkono mau, pawongan kang ngaku Mbah Sura sing lagi wae tilar donya mau banjur ilang musna angslup ing petenging wengi. Weruh kedadian kang kaya mangkono mau, para pawongan kang lagi padha ronda mau padha lali marang jejibani sakawit, banjur melayu salang tunjang nubyak-nubyak mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Isuke desa Jagalan dadi umyek kabar ngenani sukmane Mbah Sura sing gentayangan nekani wong-wong sing lagi padha ngayahi ronda mau bengi sumebar tekan ngendi-endi. Ana kabar maneh sukmane nekani desa tanggane sing luwih medeni kang dialami dening tilas cantrike Mbah Sura sing jenenge Sumarna. Wengi iku nalika dheweke lungguhan ijen ing mburi omahe, dumadakan dicedhaki karo kucing sing ulese klawu. Kucing mau embuh duwe sapa? Nyatane si kucing mau katone lulut marang Sumarna, ngresotake awake menyang sikile Sumarna. Dheweke kang pancen seneng karo kucing mau gemes nyawang kucing sing lemu ginu-ginu. Kucing mau dicekel terus dipangku, nuli dielus-elus awake. Dene kucing sing dielus-elus mau tambah ngalem, terus ndusel-nduselake endase menyang wetenge Sumarna. Nanging nalika nengah-nengahi tangane ngelus-elus mau, dumadakan si kucing mau nyuwara kaya saklumprahing manungsa sakwantah. "Sumarna, Sumarna, yang apa wingi wis usik-usik semediku, lan yang apa kowe kumawani ngalih jasadku menyang kuburan? Apa mbok pikir aku wis mati? Ayo, saiki enggal balekno jasadku menyang panggonanku sakawit." Sumarna kaget kepati, terus nguncalake kucing mau sakanyange. Awake dengkelen, dene kucing sing diuncalake mau ilang musna diuntal petenge wengi. Dheweke mlebu omah karo kepuyuh-puyuh, terus ndusel bojone sing wis turu kepati. Weruh patrape sing lanang mau sisiane njondil kaget. Bojone wis ora peduli karo sisiane sing ngowoh ana sandinge. Malahan dheweke njaluk dikeloni bojone karo njaluk dikemuli brukut. Sabanjure kedadian kang neror desa Jagalan lan desa tanggane nuli dilaporake menyang Pak Lurah Jagalan. Oleh laporan kang kaya mangkono mau, Pak Lurah rumangsa ora kuwagang bengkas karya sing medeni lan nyolowati iku. Pungkasane Pak Lurah nuli budal karo sawetara andhane menyang panggonane Mbah Jaya sing uga tilas sak peguran karo Mbah Sura. "Pak Lurah, nurut panrawangan kula, saine kuburane Mbah Sura enggal dibongkar mawon." Pratelane Mbah Jaya sawise oleh laporan saka Pak Lurah kang magepokan karo sukmane Mbah Sura sing gentayangan. Sawise oleh iku pratekele saka Mbah Jaya,
Dina iku uga kanthi rame-rame kuburane Mbah Suro dibongkar. Sabanjure jasate Mbah Suro sing isih wutuh banjur diusung menyang balai desa sadurunge luwih dhisik diresiki. Ing kono wis ana Mbah Jaya sing lungguh sila mari kelu. Jasate Mbah Suro diadepi lambene Mbah Jaya terus umi-umi maca rapal, mbok apa sing dirapal. Kahanan ing sakupenge dadi tintrim banget, ora ana sing wani kumecap. Kabeh padha nunggu prastawa sing sarwa aeng lan ngenteni apa kang bakal dumadi. Kabeh padha manteng ngawasake jasate Mbah Suro sing isih ngatang-atang ora mubah ora musik. Jasate Mbah Suro sing wis dienggoni penganggo isih panggah anteng lan kaku. Nganti tekan lingsir wengi jasate Mbah Suro isih panggah glugur kaya sing lagi turu angkler. Durung ana tanda-tandane Mbah Suro bakal urip maneh. Suwening suwe wong-wong sing lagi padha melu-melu tugur padha wiwit ora telaten lan bosen nuli ana wong pirang glintir sing lagi melu teteguran mau klintih-klintih mulih menyang omahe dewi-dewi. Pungkasane kari wong papat klebu tilas cantrike Mbah Suro ya si Sumarno kang melu rombongane Pak Lurah. Ing kahanan sing sarwa juwarei binarung sumriring angin ing mangsa rendeng mau dumadaan kabeh dikagetake anane kucing klawu sing nyoloti anggane Mbah Suro. Sumarno jenggirat kaget, dheweke eling yen kucing mau ora si kucing sing ngedeni Sumarno mau bengi. Bebarengan karo kedadian mau dumadaan mripate Mbah Suro melek biar terus tolah-toleh nyawang marang wong-wong sing ana sakupenge. Sabanjure Mbah Suro nyuwara lirih sambat ngelak. Mula Pak Lurah terus agahan merintahake Sumarno golek banyu putih sak gelas. Sumarno nuli kegancangan golek banyu putih. Lan sedelo dheweke wis bali karo bawa banyu putih terus diombekake pirang cegungan menyang Mbah Suro. Ing gegere dipokarya kang padha nyumurupi anane kedadian kang ngeram-erami mau anane mung padha dilogedi. Ya lagi pisan iki kabeh padha weruh ana wong mati bali urip maneh. Senajan wis diombeni banyu putih, kondisine Mbah Suro isih durung pulih. Wayane isih pucet lan anggane isih lemes. Sumarno nuli nyedhaki Mbah Suro karo mijet-mijet tangane ing pangangga Mbah Suro bisa pulih maneh kekuatane dipokarya ngono marang adine. Samudra pangaksami ingkang kathah nggih Mbah, dene kula sampun kumawantun kuburaken Mbah Suro sing sejatosipun dereng seda. Kandhane Sumarno ngemu welas asih ndodo menyang kesalahane. Kowe mono ora salah Marno, iki mono pancen wis dadi takdirku. Saiki Mbah bener-bener bakal kondur ing kasidan jati. Apuranen kesalahane Mbah kang wis gegerake wong sak kampung. Bubar kondo kang kaya mangkono mau, Mbah Suro banjur les tilar donya kang sunyatane. Mbah Suro saiki wis tilar donya temenan, dudu mati suri utawa nisbi. Mula ayo padha bebarengan didongakake muga-muga sukmane bisa tinampi ing ngarsane Gusti Kang Maha Wikan lan diapura sakabehing kesalahane. Kondone Mbah Jaya marang kabeh sing isih padha ana kono. Saiki sukmane Mbah Suro sing maune dianggep neror menyang sadengah papan kususe desa Jagalan lan desa tanggane wis ora ana. Warga desa Jagalan lan desa liyane sing tau ditekani sukmane Mbah Suro dadi lega. Nganti sawetara dina wis
ora nate diwedeni karo sukmane Mbah Sura sing klambrangan ing sadengah papan. Dene si kucing klawu sing nguripake Mbah Sura gothek ing kandha klangenane Mbah Sura sing mati keplindes trek pirang dina kepungkur.